Bani ulah Wiloroku. Kelano di sepiro kalimpatanmu, gonmu ngang suka bro, ono ngersaning bopo guru. Kaya mangkon no kakang ketopono, ayo dibibiti. Pisan yen kowe limpat kaya dene pawongan wong lanang, nek umpama kowe ketemu mungsuh ora bakal kowe kalah. Lah saka kowe lebih tersari kepiye kakang ketopone pawulinge bapa guru Pagirwaja isih ana nalika semono sasi suro tanggal siji aku wis diweleh aji Jaya Kawijayan sing kena diarani Aji Pamungkas. Aji Pamungkas. Lah, iki bakal tak buktekke. Yen pancen waktu gilang, kae. Tak tamani Aji Pamungkas. Kae kok ora jur, jenen nggonku nyecep ilmu ora bisa lulus. Kaya mangkono, Kang. Samangane kersa. Kaya pun kakang, nek ora iso jengene Aji Namoto. Maksudnya aja ngino karo Lukito Sari lho kakang. Jajalan tak awasane Lukito Sari. Tak sama kakang. Jajal pisan gas. Pisan gas. Coba tangalah. Awasi lek kakang. Yo tak awasane. Carane ngecakne aji tak awasane. Ora muni meneh kakang Kertopono iki lho. Iki jenenge mau ya pas kaya bone sate. Iki jenenge Aji Namoto ya iki. Begitu sari. Gonmu ngecakke aji. Pamungkas durung mono mergo kowe ora fokus. Ora fokus. Kowe ora mantur marang pangosane Gusti. Kenek karo jagat. Yen kowe ngecake aja Pamungkas. Ojo nganti pamikiranmu marang Gusti. Tegese kowe nyuwun marang pangosane Gusti kang akara jagat supaya nggon ngecake aji bisa tumomo ning nganti jurus sing pas. Ayo, coba tak imang. Tangane maju. Sikile mundur. Diangkat balik. Ayo. Yo. Dadi aku dadi wong kondang apa durung? Ajimu sembledos kaya ajiku. Lho kita sari. Kepiye kakang ngono? Kowe wong wadon sing wis limpah. Kowe pinaringan aji Jaya Kawijayan uga bisa lulus. Nyatane kowe iso mecahke watu gila. Ning Lukito Sari. Kepiye kakak?
yang aku nyawang marang kowe gumun setahun jenggelen serentak mergo kowe bocah wadon sing ayu rupamu dasare gandes luwes uga marak ati kulitmu kaya mas sinangling sapa wonge mesti bakal kepencet marang kowe ning emane lek to sae emane kepiye kakak nganti perawan sakmono gedene kok orang gelem rabi ya sing mbok maksud iki jadi perawan tua, orang tua ni bojo, mana lah orang bojo kuwe ya. Aku ni yang gumun terus sampean kok kakak. Gumun karo aku. Bojo. Perkara apa kuwe? Sampean iki wis Joko wis dewasa. Joko wis suwe. Nang aku ki yang gumun kok nganti saiki kakak Kertopone iki durung duweni bojo. Mergo kowe gumun karo aku. Nganti aku Joko Kasep umurku 55 tahun. Iya. Aku rung gelem rapi. Iya, kakak sebabnya apa kakak? Ini lho kita sari. Nganti sakmene tuaku aku kok ora gelem rapi. Mergo aku duwe cita-cita. Ke pangangkah duwe cita-cita. Aku wis duwe pilihan bocah wedok sing pantes dadi bojoku. Wis duwe kakak. Bocahe ayu, kulite kuning nemu giring kaya Mas Sinangkling. Senengane nganggo klambi ijo rodok biru-biru. Senengane klambi ijo rodok biru ya, Kak. Rambute senengane diore. Lambene senengane diabangi. Kalunge senengane ireng. Nek nganggo kembang mesti abang. Aja ngono to, Kakak, kok padha karamu. Ora usah ngino kowe iki. Lho pancene ku iso. Padha karo aku, Kakak. Lah kok padha piye? Ing bisuke iki aku kepengin. Heeh. Diwengku salah sawijining priya sing gagah fitekso. Sing duwe kasekten kaya Kakang Kertopono ya rupane ya dedeg piyadeke kaya Kakang Kertopono. Rupane ya kaya aku, dedeg piyadeke ya kaya aku. Ambune. Kok tekan aku barang lho. Sik Kakang, aku kok kepengin mangerteni jur wanita ndi sing dadi kliyane Kakang Kerto. Iki kepengin ngerti, tak dudoke ya. Atimu jo lara gak? Ora. Kae lho bocahe. Endi Kakang dudoke Kakang? Kae lho bocahe. Lho, sing manggon pojok kene kae Kakang. Alah dudu. Endi lho Kakang? Iki lho bocahe. Ono pojok kene. Alah meron. Endi? Sawane drijiku. Aku kakak. Iso. Piye cek lu kita sehari. Piye nek aku seneng karo kowe ya. Piye ya. Kakang Kertopono. Iso. Sakwise sampean ngandhakake sampean iki tresno karo aku kakang rasane ngatiku iki kakang. Yo. Ora usah ya kakang. Aduh mateni wong. Ora usah ora sapiye. Aku isin nek muka tekanmu tampe. Ora usah ora sapiye. Nek timbang kowe ora gelem karo aku wis aku paten ono tak mati ya. Ora usah. Timbang kowe bener bojoku aku tak mati bunuh diri. Mati bunuh diri kok krise ning arep iki. Lho kita sari. Kuwi kok moh lan nampik karo katresnanku kurang ku apa lho kita sari. Aku ngomong apa kakak? Kuwi ora usah. Ora usah iki sono bacute kakak. Lah piye lho Dik? Ora usah ditari aku wis gelem kakak. Ora usah tak tari wis gelem. Iso kakak. Diwas entek atiku lho keto sari. Ayo arep semabut ora sido aku. Kakak Kertopono. Keto sari lho keto sari. Lah iki aku ya wis suwe nandur rasa tresno karo sampean kakak. Iki jenenge wong wadon yen aku blakake karo Kakang Kertopono yen ditampekan tresnanku jur aku isin jerama ora jenengku kok ora percaya marang kowe ning tresno ngono kudu mau bukti tresno kudu nganggo pangorbanan pangorbanan iki lho wujud bondo jenengku ora wujud mas picis no jebrono.
garane wong ngap krami kowe piye wong mainan? Aku nang ngene kepengin wae rasane. Ora betah rasane. Karena wong akrami dudu bondo dudu rupa mengati pawitane bener cahyo. Halo bot pisan kenong pisan kudu tak ambung wae aku tak ambung ya yen gampang yen gampang piye wong ayu gampang lowe gampang umpoh mau angel piye wong ayu iya angel angel gampang iso ya iso wong ayu saiki moto duiten ada ora kena dituku anggo. Kok kakak aku ora kok kakak. Wong wedok senengane serba mewah. Kendaraan mewah, omah mewah, sandangan sing apik. Lali datan desa sinan jagat sak isine besok kelakono kowe omah-omah karo aku nganti sak tuweke ya wong ayu kaya mangkono tenan ya Dik tenan ya aja nguyang-nguyi terus lek kakang nganti mati aku tresno Yeah.
sing nyawang ben melet cayu sesuk ben cedak karo bojo. Aku mau enak awang lor mau pilih pati apa mau pilih urip. Kakang wis gede prasangkaku, kakang wis gede sumpahku. So tinimbangane aku kira bisa urip bebrayan karo kakang Kertopono. Tak entreng aku mati wae, kakang. Enak awang lor mau pilih pati. Iso. Padha wong ayu katimbang aku murung duwe bojo kowe wis to. Alo mula rapi selawase. Iso padha karo aku ya. Kertopono. Waduh. Sopondo uratipun bapa pager waja. Kula nggih latihan bapa. Latihan. Oh iya latihan. Pripun bapa wau? Paningal panjenengan kula sampun trapir kaliyan kakang Kertopono menapa dereng bapa. Jos. Jos. Sae bapa. Dados amu jos. Dados jurus-jurus paringane bapa guru pager waja sampun pas bapa. Aku percaya. Nyuwun sanget bapa. Mantri keringet musak glontal-glontal. Nggih, Bapa. Kula gemah bias dalu menika, Bapa. Semangat kowe. Awit saking semangate ati kula, Bapa. Nggih, mugi-mugi Bapa Pagerwaja nggeripun melek aji jroe kawijayan kula. Badhe kula nggih sak lawas-lawase. Ugi mandi sak lawas-lawase, Bapa. Nggonmu gegeden aku wis ngerti. Aku wis ngerti, Nduk. Inji, Bapa. Nggonmu gegeden mau gak sawang sepok ilmu kono kae. Sak polahmu, sak tingkah tindak lakumu aku wis ngerti. Kowe ora gegeden, nanging kowe padha demen-demenan. Niki sing marahi bapa niki bi marahi. Sing marahi apa? Sing marahi sampean sing marahi kuwe kok kakang. Kucing kuwi anggere dituki grek ya dicaplok. Sing marahi temenan iki bapa mboten kula. Nuwun sewu nggih bapa. Lho kita sari. Sak menika panjenengan sampun mangertosi bilih kula menika sampun sambung tresno kalian kakang Kertopono nggih kula akan wes tresno dodho karo tresno kalian kakang Kertopono tresno kowe semanten iki bobo tresno kula mboten saged kapisah kalian ugi to sari bobo lamun gak pisahake alon wong kula pejah kemawon bobo tenimbang urip kok pilih pati iki bobo kowe iki yo semanten iki kula bobo menawi kula boten pikantuk kalian kakang Kertopono nek ngono wis pas arep mulan Kertopono. Nduk. Kowe apa ora krungu apa ora ngerti? Sak durung iki mlebu menyang ing padepokan Padas Lintang. Menapa kok? Murid padha murid ora dicekakake seksi pisan. Dene apa? Kowe meguru menyang ing Padas Lintang ibarat kendhi ngono durung kebak. Kowe wis kowe wis ninggal ngumpulake menyang ing Padas Lintang. Kertopono lan kowe Kitasari. Aku wis prasetya.
lamun tu minta mukang koyong ini iki dulu sekabeng korotak pak Gunido. Aku rumong soirang, aku rumong soisen. Koe kendok Lukitosari dan koe Kertopono. Iwet kalung waniti katresnanmu ndak bisa ake. Jadi rodo barek ora disarut juga ya. Saiki awake dhewe wis ditundung bapak pager wojo kakang. Banjur arep nyangen ndi ngene iki lho Bapak Kertopono. Minggat sak duk-duke turu ning sor-sor gedang ora apa-apa, Dik. Kakang Kertopono. Senajan to kuwi arep nyangen ndi wae kakang. Aku tetep melu sampean, aku tresno karo sampean Kakang Kertopono. Sing bangeten ya kuwi. Bangeten aku iki kok nyalahke Kang Kertopono. Aku malah belum tak senengnya aku ayo ora ditunggu bapa to, Dik. Wis salahe sampean tresno aku yo tresno, Kakang. Terus piye aku melu sapa aku lungo ning ndi ngene iki? Kakang Kertopono. Aku tak kondo yo, Kakang. Kondo opo iki Kito Sari? Sambungane awake dhewe iki lak yo wis suwe to, Kakang. Wis setahun luweh, Kakang. Terus ngerti nono yo, Kakang. Aku saiki wis bobot, Kakang. Kowe meteng. Iya. Kira-kira lho, Ci.
mateni wong. Kowe kok goblok temen Dolo Kutosari. Iki tanggane nek aku meneng iki jane kudune ya seneng wong iki anakmu kok kakak. Kowe nak pendak arep tak kumpuli iki mbok ngombe obat. Obat apa? Ben ora meteng tanggane. Kowe itu kok goblok temen e. Ya sing salah iki ya sampean. Pas aku yang mau ping pindho tok kok dadi. Pindho apane? Sampeyan iki lho ping pindho ya ora suwi. Kok ping pindho? Kowe dadi meteng tenan. Aku meteng kagak, aku bobot kagak. Duh, ngene iki piye? Ya tanggung jawab. Nek umomo wetenge nganti gedhe kowe duwe anak, wong aku rong duwe gawean, tak pakani opo anakku? Yo golek